nesu dadak ngerasani omamu sing terakhir mau muni piye nek Semar ora gelem nabayane negara Ngastina karang kadempel tak bumi angus terus saiki kowe sampean mikir ora nek karang kadempel mang bumi angus niku sing dadi korban ora mung Semar ning kawula sak karang kadempel sing ora ngerti kentang kimpuring lelakon samong-samongso katoke suwe kentange metu piye tru ora ngerti kentang kimpuling lelakon ngono cok ora sak mongso-mongso. Wo iya kuwi bahane gareng ya. Heeh. Samongso-mongso. Ora ngerti kentang kimpuling lelakon pojok planet teng kanan kok dadi kok sempyo aradan. Hm? Kowe ndrasa kamanungsan ora ya, Mbak? Duwe rasa kamanungsan ora aku tak takon karo kowe. Sampean diutus Mboyong Semar, wis cukup kuwi wae rembugane, ora usah blender mrana-mrana. Ora usah bering ngulon nyekak. Rembugane Semar gelem diboyong, memang boyong ora masalah. Nek Semar ora gelem diboyong, wis. Adile wong takon kuwi diwangsuli, adile wong jilih kuwi disilihi. Nek ora diwangsuli ora disilihi, ya wis kudu nrimo. Ora terus ngamuk kaya ngono kuwi. Loh, sejatine sejati apa? Sejati ki rokok. Murah kuwi. Hmm? Sejatine pancen kaya ngene iki niatku. Sapa sing bakal parangi karepku ngono bayang-bayang marang Semar Badranaya? Mesti bakal tak katut kedosane. Ah nek ngono aku sing arep katut kedosane. Loh, nek pancen kowe dadi parangi durna, kowe tak katut kedosane. Fake. Apa kong fake? Fake apa? Kulo sing dingolesi weteng kuwi lho. Fake maksudnya oh wis tok tok berarti ini masalahnya ora harus Semar saiki dipindah masalahnya karo Bagong mergo sampean ngendikake sapa sing ngeparangi karepe Durna tetep dadi mungsuhe Begawan Durna aku sing dadi peparang lho apa kowe wani karo aku lho aku tak takon kapan aku rawani karo kowe aku tak takon wis kapan wiwit Bagong Cenger lahir saka sing ngendi Pak? Mbok. Nyo, wonten dawuh. Selamat to, pangestunipun wilujeng. Mbok sing sopan kung arep munyuk ning iki Senopati. Iki satriya ora nyak-nyuk-nyak-nyuk. Satriya ning wujude apa takono? Ayo wujudnya munyuk munyuk ya dundang nyuk ya rasa selak wong ki apa anane dundang nyuk ora gelem rasa dadi munyuk gugat karo sing kuwasa mboten ki lurah kula terima nah ngono dadi kowe iki nglakoni uripmu ki apa anane tak undang nyuk ya kowe manut tak undang nyet ya ora masalah inggih ha iya selamat pangestunipun lurah Bagong wilujeng dadi kula kunjuk tak tampa ora nggo kanca rombongan mboten namung piyambak mawon Lurah Bagong wis do mati ya sampun munyuk sing raine wedhus wae kaki mendo ha ya mati beja munyuk sing raine boyo kaki sarubu menika nggih beja munyuk sing buntute dawa banget kae cacing kanil menika nggih sampun boten wonten waduh sareane nanti aku arep ngirim setuju mboten pecah tanpa tilas wah wis cilaka tenan mengkari kowe inggih mekaten ki ora ayo wis ketoto-toto mati lho kudu ketoto-toto mati ora lho niku tasih panjang umuripun heeh Sugriwa isih tasih wah jandae leleng dhewe kaya ketuane munyuk inggih ayo gek matur karo bapak wigatene apa Anoman ana apa lah kok dadi kowe sowan mongko tanpa taliworo kira ora wale-wale menapa sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak namung dapur dipun utus dening kepunden kula Sang Prabu Sri Rama Wijaya dene wigatosipun sapengker panjenengan nilar negaring Pancawati penggalipun Sri Prabu Rama Wijaya katingal mboten gadahi karkat katingal pepes bayu kang tapis pasuryanipun pendak-pendakan sakat ngarengu sarang kula wantunan munjo atur nesanipun sanata Prabu Rama Wijaya menapa ta sababipun dening gadhais
Sloga ingkang kados mekaten tumuli Sang Marteng jagat paring dawuh. Bilih sapengger panjenengan persasat sampun mboten gadahi kekiyatan negari Poncowati ketingal sampun kadikun catan yoni. Tumuli ingkang abdi nyagahaken diri pribadi kula angupaya wonten pundi lenggahipun kula rasemah. Sampun dangu anggen kula kekalangan maloyo ngideri jagat. Upaya wonten pun didulungipun Kiai Semar parantene mboten dipun saged kula sumerapi lenggahipun kula Semar Badranaya. Nanging sareng kathah-kathah anggen kula nyuwun priksa dhateng Sang Hyang para kawula. Tumunten wonten kathahing para kawula ingkang samnyebataken bilih kula Semar lenggah wonten ing Karang Kadempel. Kula Semar kula aturi welas dhateng Ratu Gusti kula Sang Prabu Rama Wijaya. Mugiya keparenge nggalih dinten sak mangke monggo kula dherekaken kundur wonten garing Poncowati. Angemongi kula warga ing Poncowati kados miyuni Kiai Semar Badranaya. Ya tak tampa omonganmu tak tampa. Ning kok sik aku durung bisa menehi wangsulan kalawan kowe. Mergo rasaku isih giduh. Pikirku isih bingung, isih kodem. Mergo kahanan iki lah kok dadi kaya ngene, akeh-akeh sing padha kepengin ngayunake kelawan Semar Badranaya. Ya Anoman, ning kowe bali ora bakal bali nglentung tegese tanpa atur saka aku mekaten iki lurah. Mengko bakal ana aturku ingkang bakal kunjuk Sri Rama Wijaya supaya lega penggalihe aja nganti kowe mengko dinukanan dening Sang Nata ing Poncowati senggono. Ucap kacarita nalika semanten dereng Purnasami Balacana kasaru praptaning utusan saking negaring Astina nenggi Sang Tapa Begawan Durna ingkang wantun minggah wonten ing pendhapi Karang Kadempel kagiyat kang samya mulat. Kok aku ora ngimpi apa-apa lah kok dayoh ting jedul lagi waya Anoman durung rampung nggonku nampa ature senggono. Penemban winantu ing suka Basuki rawuhipun penemban gendhep lekuduk suwaru gembel semarante semarante Allah iya Semar slamet tek aku ning sambikala praptaku dipun sekecaken anggenipun lenggah penemban wis ora kurang prayoga praptaku ning Karang Kadempel kene. Penemban kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Nala gareng tak tampa pangestu tampan ana meniki sangat anggen kalon dadosaken jimat. Penemban kula ngaturaken bekti Petro kantong bolong tak tampa pangestu tampan ana meniki sangat anggen kalon dadosaken jimat. Penemban kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Bagong tak tampa pengestu ning Begawan Durna tanpa nono ya Bagong. Nun inggih sangat anggen kami ndadosaken jimat paripe dipun sekecaken Penemban. Wis ora kurang prayoga nggonku prapta ning Karang Kadempel. Penemban. Enten menapa? Sengkang-sengkang datan pepoyan rawuhipun wonten ning Karang Kadempel. Iki ngene ya Semar cekak aos Bloko Suto. Ora usah ndadak karang-karang rembuku sing wigati tak jujuk wae. Supaya kowe enggak ngerti apa to sababe dene Begawan Durna kedarang-darang prapta ning Karang Kadempel dina samangka iki. Nggih. Niku langkung prayogi. Sawanku to praptaku ning Karang Kadempel iki sayekti dudu saka pribadiku dhewe. Nanging pancen aku diutus dening anak Prabu Duryudana. Yen anak Prabu Duryudana kuwi nampa sasmitaning Jawata. Ngestina lan para Kurawa bisa anjayeng bawana. Satemah negara Ngastina saka kondang kalukengrat. Yen to kudu tinunggon dening Semar Badranaya. Mula tumeni anak Prabu Duryudana utus nang Begawan Durna sowan nang ing Karang Kadempel. Ingkang wigati, dina iki kowe tak tanting ya Semar. Kowe tanting ora gawe kowe wangsulan karo aku. Uripmu kepengin ajeg kaya ngene iki apa mukti? Nggih.
Lah pripun to? Nek kula urip kepengin ajeb kaya ngeten iki pripun, nek kepengin mukti pripun? Nek kowe kepengin ajeb kaya ngene iki uripmu sekeng ora duwe mlarat apa-apa sarwarkasa, ya wis ngono kuwi wae uripmu ora usah duwe. Nek yang kowe kepengin sugih, kowe kepengin duwe dadakan dina iki ayo, kowe melu aku tak boyong menyang negara Ngastina. Kowe tak boyong menyang negara Ngastina, kowe ngomong marang para Sata Kurawa, kowe manggon ning negara Ngastina sawise uripmu. Kowe ora usah nyambut gawe, kowe ora usah ketayalan menyang sawah, menyang Tegal. Kabeh apa sing tak butuhake bakal dicawisake dening anak Prabu Duryudana. Aja kok wujuding tangan, nadyan sandang sarta probeya kabeh bakal diwujudi dening anak Prabu Duryudana lan diparingi dening anak Prabu Ngastina. Lho apa ora kepenak? Iki salah sawijining cara nggo ngowahi karo uripmu lho Semar, nggo ngowahi karo uripmu. Ngatasé kowe kuwi suwijining titah, mongko kondang karo kengrat. Persasat jagat iki iso nyebut pusaka ingkang bisa kandha, jimat ingkang bisa ngucap iki mung Semar Badranaya. Ning bareng padha tekan karang kadempel kabeh padha melengos. Kabeh padha ngrasani karo kowe. Ing ngatasé Semar ki kondang karo kengrat. Lah kok omahe kaya ngene iki? Ya bener kowe duwe pendopo. Ning kok separo gendeng separo plastik. Apa wangun kaya ngono kuwi? Nek kira-kira ora kuat gendengi omong karo Begawan Durna, mengko tak kirim Semar. Nek ora kaya ngene iki ora ngisini-sini. Ngono. Omahmu kaya mengene iki dimbroke, dimbroke. Gawe sing luwih apik. Anak Prabu Durna sago nyukupi. Sago. Menehi karo kowe apa wae sing tak butuhake mesti bakal kasembadan. Kowe nganggo nyamping saka emas. Ginepeng. Ayo. Digo carian, emas kok digo carian, apa ana? Sesok bakale mung kowe sing nganggo, kowe suweng ya ora mung lombok nganti bosok kaya ngono kuwi. Nganggo suweng sing gedene sak kurungan jago, mung kewer-kewer kupinge. Kuwi ya iso kelakon. Kowe njaluk bayar pira sedina, yen kowe gelem ngomong para Sata Kurawa, bakale kowe kelakon. Mula dina iki ora sandak dak tok pitung-pitung. Ayo. Mangkat ana ing negara Ngastina, kowe momong marang para Sata Kurawa. Wis ngono wae Semar, sing dadi aturku marang kowe. Tak tampa ya monggo, ora ya tegese kowe wong sing ora gelem urip kepenak, wong sing ora gelem urip sing luweh saka sabaraanmu utawa kawula kiwa tengah karang kadempel kene. Ayo Mir, mangkat yo Mir ya. Bagong kok mangkat piye to, Ra? Ketoke kaya menghanyutkan ya. Wis piye menjanjikan menan lho, Tru. Tanpa neng sawah, tanpa neng Tegal dibayar. Wis duwe derajat, duwe pangkat. Ya mangkat yo. Eh kose, kose. Aja kesusu. Iki perlu dipetung ora kok jal banjur terus gurusah husu kuwi ora apik kedadeane. Harus tak tak pikir apa meneh. Wong kowe iki ya urip rekoso tenan ning kene. Melu Kurawa malah merdeka wis. Kowe nek omah mung kari ungkang-ungkang tenguk lenggan dengkul apa to? Ora ngerti kata-katane. Sila tumbang kendangan dengkul. Apa muni? Ya muni wae. Plak-plek plak-plek. Aku nek plak-plek plak-plek iki ora kendangan dengkul. Kendangan apa? Sila tumpang kendangan dengkul. Heeh. Ngari kepenak ora usah mikir wis yo menyang yo. Kusik togong ora kesusu. Bapak iki arep kaya ngene iki sarwa petungan. Nek aku gelem mongko aku momong marang wong kang ngambek angkara Budi Candolo. Kowe mengko aku bakal kelepetan dosa. Mergo sak apik-apike wong kuwi nek campur wong dosa bakal kelepetan dosa. Sakala alane wong iki yen campur wong apik mesti ketularan bejike. Kuwi tumrap aku ngono. Lah nek aku ngomong Kurawa iki mengko apa ora aku kebak dosa? Oh ngene Semar, kowe engko yen wis tekan negara Ngastina, engko para Sata Kurawa kuwi padha sarujuk bakal insap. Bakal padha eling. Ora bakal. Padha tumindak karo Budi Candala. Waton kowe gelem tekan negara Ngastina. Wis padha janji karo aku. Kurawa satus cacahe klebu anak Prabu Duryudana. Mengko yen pancen wis lakon Semar gelem omong marang para Sata Kurawa, bakal padha eling Purwadasina ora nerusake nggone tumindak karo Budi Candala. Ngono kuwi ature marang Begawan Durna.
Mbah iya, tenan apa ora? Kowe mengko iso dibuktekake yen to kowe setengah negara Ngastina. Mula Kang Saka kuwi Semar, ora usah dadak tido-tido rasamu. Ayo saiki ngene. Mingkari kowe gelem apa ora? Neng jopo wis tak cawisake titian. Ya kuwi kereta kencana. Nggo mboyong kowe coba pikiran. Ing atase kowe ping dajating batur ning Ponokawan kok dipethok nganggo kereta kencana iki nek ora kanubrahan ra ora to Semar. Ayo. Munggah nang kereta kencana ditarik kuda wolu direk para wadyabala. Ning kono kowe kok bakal disebut-sebut sewijining wong kang bakal dadi pengayomaning para Sata Kurawa. Kowe manut karo aku ya Semar. Iki aku teko iki minangka dadi utusaning dewa ing bakal ngowahi uripmu, ngowahi kahananmu sing saka kahanan sing kaya ngene iki dadi kahanan sing becik, dadi kahanan sing apik. Mulai ya budhal dina iki, ora usah dadak tido-tido. Ning wantres sabdaning anak Prabu Duryudana, Bapak Penembah Durna, menawi Semar dipunimingi-mingi utawi Semar badhipun paringi brana picis derajat pangkat, tuwin kelengganing kenginggil ewadene Semar mboten kenggo. Kula sumanggaken dhateng jengandika Bapak Durna. Purba wasesa kula borongaken dhateng jengandika Bapak ing Soko Lima. Ah, tegese aku wis menang murba kalawan kowe. Yen kowe ora gelem tak gawa marang negara Ngastina, Semar, apa kelakon? Aku nggunakake cara-cara sing kasar. Apa kelakon? Aku kudu nggunakake cara sing nalise saka anggrang-anggrek kautaman. Yen perlu, karang kadempel kene iki tak bumi angus supaya kowe gelem pindah ana negara Ngastina, Semar Badranaya. Kanjing langit klap-klap katon lirgin sanging aris risang mawe kang durung saparan katuru Bagong kowe arep ngopo kowe mau rak wis mathuk melu Begawan Durna kowe aja nesu kowe melu Durna kono nek Semar ora arep tekan ngendi-endi sebab perkara iki bareng Durna ngendika utawa omong nek Semar ora gelem digawa nyang negara Ngastina karang kadempel arep di bumi angus iki wis dudu perkaramu dhewe Pak ning iki ngembet keselamataning kawula sak karang kadempel kawula sak karang kadempel bakal katut cilaka nek bapak ora budhal ning negara Ngastina monggo Durna nek omong ora tau ming sembrono Durna ini omong nyata apa anane mergo iki pendhita ning pendhita wong es. Ning kuwi dudu sabarakamu. Kowe ming batur, Durna kuwi piyayi, kowe aja pisan-pisan wani wangsulan. Piyayi iki nek ning kraton. Ning kene padha-padha menungsane. Bagong aja ngayal, kowe sing meneng. Silent. Bapakmu, aku ki anakmu. Lah iya manuta karo anak. Aja ngeyel. Iki tak rampungane. Kowe ora ana perkara karo kowe. Nek meng ngrasani sampean tok ora masalah, ora ana perkara karo sampean. Ning iki ngrasani karang kadempel e, Pak. Saploe aku dilantik dadi linmas karang kadempel ki. Aku ora trimo nek ana wong ngrasani rusake karang kadempel. Sakaremu, sakaremu nek kowe dikandani ora nggugu sakaremu. Ala becik bener luput lakonana. Mulane kowe meneng wae. Wong tuwa ngeyel ora. Dusi sisan kowe. Wong antil lho kowe. Wong ora apa-apa arep didusi ora. Penemban, lho iki Bagong. Heeh. Lho ora basa. Basanana iki ra urung ming dadine padu. Mula ra ana wong padu kok basan-basanan iki ra ana. Aku ngoko sampeyan yo ngoko. Sajake kowe rada nesu karo aku, ora ming sajake asline nesu. Perkara ndi sing marai kowe nesu? Kowe dadak ngrasani omahmu sing terakhir mau muni piye? Nek Semar ora gelem nabayane negara Ngastina, karang kadempel tak bumi angus. Terus saiki kowe sampeyan mikir ora? Nek karang kadempel mang bumi angus niku sing dadi korban ora mung Semar, ning kawula sak karang kadempel. Sing ora ngerti kentang kimpuring lelakon, samong-samongso katoke suwe kentange metu. Oh. Piye, Truk?
ora ngerti kentang ki muling lelakon ngono tok ora sak mangsa-mangsa. Oh iya kuwi bahane gareng ya. Heeh. Sak mangsa-mangsa. Ora ngerti kentang ki muling lelakon pojok planet teng kanan kok dadi tok sempyo aradan. Hm? Kowe ndrasa kamanungsan ora, Mbak? Duwe rasa kamanungsan ora aku tak takon karo kowe. Sampean diutus Boyong Semar, wis cukup kuwi wae rembugane, ora usah blender mrana-mrana. Ora usah bering ngulon nyekak. Rembugane Semar gelem diboyong, memang boyong ora masalah. Nek Semar ora gelem diboyong, wis adile wong takon kuwi diwangsuli, adile wong jile kuwi disilihi. Nek ora diwangsuli ora disilihi, ya wis kudu nrimo. Ora terus ngamuk kaya ngono kuwi. Loh, sejatine, sejati apa? Sejati ki roko. Murah kuwi. Hmm? Sejatine pancen kaya ngene iki niatku. Sapa sing bakal parangi karepku nggone bayang-bayang marang Semar Badrana ya? Mesti bakal tak katut kedusane. Ah nek ngono aku sing arep katut kedusane. Loh, nek pancen kowe dadi peparange Durna, kowe tak katut kedusane. Fake. Apa kok fake? Fake apa? Kuwi sing dingolesi weteng kuwi lho. Fake maksudnya oh, wis tok tok. Berarti ki masalahe ora karo Semar. Saiki dipindah masalahe karo Bagong. Mergo sampean ngendikake sapa sing ngeparangi karepe Durna tetep dadi mungsuhe Begawan Durna. Aku sing dadi peparang. Lho. Apa kowe wani karo aku? Lho aku tak takon kapan aku rawani karo kowe? Aku tak takon. Wis, kapan? Wiwit Bagong Cenger lahir saka sing ngendi, Pak? Mbuh. Bagongnya asli sapa, Pak? Mbuh, aku ora caturan. Wiwit Bagong lahir Cenger saka petenge Simbok. Simbok yo, mbuh. Bagongnya harus sapa-sapa ora wedi, watone gegarane siji. Bener, wis kuwi tok. Nek aku bener, aja kok menungso. Dewa mudun wae Bagong ora gigik. Gong. Lambene sing apik kok. Kok nyebut dewa bareng iki lho. Wah, heeh. Aja. Mudar kowe. Ngono nek Bathara Narada apa Bathara Guru tekan kene piye? Ya ora dewa wis. Kok molak-malik to kowe, heeh. Aku ya ngedeg-deg ya, wong ki mung go sumbare kok senengane medan-medani truk. Dewa mudun aku ora wedi tani sampean ora sah gleleng. Apa rumah samu sampean go soto kulawa pirang-pirang dianggep Bagong wedi karo sampean. Loh, nek ngono kowe wani karo Begawan Durna, sing no wedene awakmu. Ayo, nek pancen kowe wani karo Begawan Durna, nanti papa dong ngeter ganti tayan. Aku manut, metu Jawa. Piye? Metu Jawa. Kowe tenan yakin metu Jawa? Ora ketun. Kowe sawat teklek gasmu lho. Sore-sore omongane ora. Jopo golek gon sing jembar. Ayo, Bagong kalah karo Begawan Durna. Bumi langit tangkep. Kowe iso ngalahke Begawan Durna. Sasat iso ndara langit. Semar Boyongan. Waton kowe iso ngrangkai kuandane Petro. Oh. Di. Apa ya? Aku ora melu. Meng disilih batange ya truk cengelmu kuwi. Silih kok batang ora. Meng sedelo gah. Nek arep sumbar kok awake dhewe. Waton iso nglangkai batange Bagong. Boyoe Semar Badrayaya. Oh, rakon mati sing obat kowe. Ngapa Emir? Pak, Mbok Pak, Gong. Hah? Mbok Pak kuwi iki bapakmu. Wong bapake tak undang Semar senenge ra Jawa-Jawa. Ngapa Emir? Kuwi jane ndek utek ora to. Kuwi lha gedene semene kok ora ndek utek. Apa anggapmu semene iki isine susu ya ora mungkin, Pak. Wis alon rek. Kowe iki ngerti ora? Durna kae nggawa Kurawa. Ngerti. Aku ngerti kok tok tantang. Aja kendel.
Aku ki caturaken delok. Aku wis ngerti nek Durna wani langap-langap. Lek omongan ki mesti nggawa Kurawa. Ora nggawa Kurawa ora mungkin Durna wani kaya ngono. Lah nek Kurawa ngroyok karang kadempel, lho tandinge sing arep nandingi. Oh iya, Truk. Moh. Truk, moh. Biasane wae perang lho, Truk. Ora, wis ora arep perang, aku kesel. Gareng kae. Hah? Gareng. Gareng yo awake wae ra petro kok kon perang. Matane kira. Sikile becik, tangane cekot. Aku nek cara Semar nang anak gareng tak tekak wingi-wingi. Isin-isin kae, bentuke seramu tu. rasa nangis. Aku arep bali wae, Mbak. Aja-aja, lekmu nyambut gawe rung rampung kok arep bali. Sapa sing arep nandingi? Waduh. Sapa ya, Pak? Lah, ra tenan to. Genti takon to. Jamak lumayan wong dalan takon geni dinakon, Pak. Man, wonten dawuh. Sini, Man. Inggih. Wong ndawuh iki lho, Pak. Kowe karo aku kan kanca. Inggih. Kowe kelingan jaman tak tutke ndur ngetutke kowe nyabrang sekara ndur ndengan nggoleki Dewi Wara Sembadra kae. Lho. Sapa to? Sinta. Heeh. Sinta. Kemutan. Ketemu karo buta cangkeme amba banget. Halo. Dikira kala togok. Udah. Wil kata sini, wil kata sini. Kelingan tak kowe? Kemutan. Sapa sing ngandani kowe nek kowe nang jero wetenge buta? Sapa? Petruk. Wo. Udah aku mbiyen. Didi. Terus jaman kowe arep diserbu prajurit ngaleng kok, sapa sing ngandani? Lurah Nolo Gare. Aku ngandani apa ya mbiyen, Mas? Panjenengan mboten ngandani napa-napa, minggandul ngalor ngidul mangan melu mangan. Apa-apa kon bayari. Kuwi keluwianku nang kono kuwi. Nek ora ana aku, apa isih? Apa mesti ora bakal sudo sangumu, ya ta? Nggih. Man, wonten dawuh. Aku iki anake Semar. Semar iki bapakku. Semar arep dibebeda karo Begawan Durna. Arep diboyong sarana peksa. Aku tak takon karo kowe. Kowe isih tresno karo bapak ora? Tasik, kula kaliyan Kilurah Semar menika tresno sanget. Nek Semar loro, kula tentu ora usahaken sakit. Nek Semar mati, kula kecalan. Nek ana sing arep mati ni Semar, kula mboten trima. Hei, Kurawa do arep mboyong Semar. Arep mateni Semar, arep mateni kawula karang kadempel. Saged sak traju lan sak bobot. Kula menawi wonten tiyang ingkang badhe damel geger karang kadempel, kula ingkang sagah betengi. Ora sah ben Bagong wae nggo pengajaran. Wis ana sing sago kok ora sah. Pak pendem tenan wae. Senani meneh aku. Wah, gelo ora tak suntike kok yakin nengke wae nganti batang gong. Karo wong tuwa kok kaya ngono wae. Mengkel aku. Wis ana jalan keluar kok ora sah. Semari iki tak sumbang. Matur nuwun ora sah. Terus kok ora urung ngundang aku gong golekno silian. Nah. Mumet aku ki. Iya. Kebasan sing ndramu yo mangan to. Nyuwun di palilaipun Semar Kakang Semar Badranaya. Aku minangka wakiling Semar Badranaya. Anuan tak lilani Kurawa Patenana. Meniko kados pundi iki lho, Ra? Kowe muni awe menen. Wis ta meneng ta? Nek kowe engko omong wae dadi wong apik ora gelem nampa kabecikane wong liya. Iki aku sing rekoso gelut. Mangkato Anoman lho niki wis paten dawuh. Lho.
dipateni wae, Pak. Bangane gedhe kaya ngono. Bagong. Oke, bapak niku dadi Bagong, dhek dadi Semar. Kene, Pak. Kene dengok ya, Pak. Ora-ora. Ngono yang brebes mili. Kene-kene lenggah kene. Bapak ki wong tope, wis. Ya. Waduh kedengaan wan. Lenggah kene. Nyonya pura. Nyonya pura, Bapak. Aku kok bendino mentok waneni to, Bagong. Sok kapan kowe arep manut? Sok bar bodho. Bar bodho jelas manut wong kowe entuk peci, entuk sarung saka bapak utawa mbok pira-pira ngekeki bapak. Sirahe iki ra ana sing sedeng ukurane, Truk. Ah jarene nek si Semar iki sirahe kok 84 piye? Cilik banget to? Ora ana sing sedeng aku iki seru arep nukokke. Wis, aja do rame. Metro pripun, Pak? Kawula karang kadempel konsumise rada adoh, mergo iki bakal dadi perang gedhe. Antarane Anoman karo para soto Kulawa, nggih, ngestokke jauh. Bagong kowe ya ngewangi aja ming meneng wae. Siap. Ngestokke dawuh, Pak. Nala garing kowe ya ngewangi aja ming meneng wae. Nggih, Pak, ngestokke dawuh. Wis. Ngono wae mengko nek kira-kira perang iso ya mbondo kalani Petruk kowe matur karo aku nggon iki ngestokaken dawuh. Pun paripurna, Pak. Monggo. Bapak mlebet wonten griya kula tak medal jawi. Iya. Sing ati-ati ya Bagong. Sampun mboten kirang prayogi. Nek durna wani drangap-drangap ucaping orae mesti nggawa Kurawa. Yo, cedhak yo. Ngestokaken dawuh. Kirula Bagong sampun tumut-tumut mangke mindak risak araganipun. Cekapin ngabdi pun Anoman. Weh, ya orang ngono orang ini desaku nak aku orang melu-melu mau ndak dukani karo bapak. Iki, ini lho lakbat. Lamun datototan lamun mangsa prawira tedaya prawira tedaya omong runanggono magawe gelari rawang wang wah sajae pancen wis pentas meguru anyar Bagong wani napaki kridane para soto Kurawa. Ndara Kartamarma. Iya, dasar Purnyata. Ayo bapakmu entuk boyong ning Ngastina apa ora? Nek ora entuk aja klakon dosa, bumi angus karang kadempel. Mangeriyen, Mas. Nek sampeyan ajeng boyong bapakne urembuke perkara Durna karo bapak wau kula wis menggaris bawahi, kula ora arep melu-melu. Ning gandeng Durna ngucap nek arjeng gawe bumi angus karang kadempel. Niki masalah sing tak anggap dadi tok sumbering perkara. Lho, tok sumbering perkara piye? Tok sumbering perkara dadi gegeran kaya ngaten iki. Mula aja nganti gawe gegeran kowe mundura. Mundur piye? Bapakno menehno aku. Nek bapak mboten purun diboyong, bum karang kadempel tak bumi angus. Lah niki kula orang belani sapa-sapa ning kula belani karang kadempel. Ora sang dadakan dipawadan kowe belani karang kadempel. Ning sing wigati kowe gondeli bapakmu tak boyong ning Ngastina. Upama tak gondeli kowe arep apa? Lho, ora basa karo aku.
aku kuwi kadang noto kowe mung bantu ora basa. Basa ya gelut ora ya gelut percuma. Nggo ngopo kula dadak basa karo sampeyan? Wani karo aku. Apamu sing tak wedeni? Ora minggat kene merkaning patimu. Di bantangane ana mak. Wah, setan iki. Man, wonten dawuh. Kowe iki standby nang kono. Nun. Kowe iki standby nang kono. Standby mriko ngopo? Maksudku kowe siap nang kono, kene iki wis mempenge. Malah nang kene mangani kacang, kacang dipepe. Iya. Rene, iki wis tak kandha kowe lurah. Ana dhewe lak rembelane. Gowo munyuk barang arep babar ledek munyuk kowe. Aja ngawur. Iki arep munyuk ning satriya e. Ngerti ora? Tau maca buku urung kowe? Anoman gembong manglewan ya iki. Lho. Anoman sing kondang kawenang-wenang. Ah, mulane kowe aja aton iso terus nantang karo Bagong. Ayo saiki nek pancen sampean wani karo Bagong mungsuhmu do aku ning iki. Anoman iki ming munyuk sing didelke apane? Sing dadi nyatane mo Kartamarma. Wah, edan ora basa karo aku, jangkar karo aku sakarepku. Wis ana Anoman kok harus sapa-sapa ora wedi aku. Ayo kon maju munyuk kuwi. Tugle sirae tak cangkinge sirae. Hah? Mboten dawuh. Arep dicangking siramu. Sinten sing ngajeng nyangking? Iki mriko sinten? Kartamarma. Kadange Prabu Duryudana. Rampunge, Mas. Sendika. Aku tak ngaso. Iki. Nang gelas kae es teh sapa? Nggih kula. Tak ombe ya? Iki. Munyuk kok tuku es teh iki cara ngendi? Iki apa sing jeneng Anoman? Ya dasar para nyata. Ora kukut barisanmu aja takon dosa. Lakon aku yang bakal rampungi para Sata Kurawa maju sangat tebak dan kamu ini margani matimu Anoman. Thank you.
Truk barang melu perang we ngabui desa ya Mas. Ayo. Kula ora mundur. Mung suwe petruk kanrong bolong pecah silamu. Bang Sobi. Mati. Mati. Petruk Ndara Dursasana ya. Mriki aja nopo nglabrak wong-wong karang kadempel klebu kowe. Klebu gareng, klebu bakong anoman. Sing tondelke dadi betenge bapakmu acur-cur kuandane. Oh. Dadi sampean mriki aja ngamuk ya. Mboten sah mungsuh Ndara Anoman. Petruk lakon ngalahke sampean. Lho, iki mung batur ketibal. Wong elek nyolong mripat kuwi areng ngalahke karo Dursasana sira kok menang apa sing dadi nyatane. Nyatane piye? Sampeyan mriki butuhin apa? Nglabrak kowe. Yo. Mau iki lho, sampeyan mriki ajeng napa? Nglabrak kowe. Yo. Yo ora penak to. Terus dadakku kaya omongan, diwasku kaya omongan. Lho, kok antil pisan gletak sampeyan isin. Yo lah. Oh, iya. Kamu lo nyong aja ngantem ngantem. Neng nganti Petruk mangantem mati, sampean kari mateni gareng kari mateni Bagong. Bagong mangantem mati, gareng mangantem mati, mengkari mateni Anoman. Lo benak lo, Anoman mangajar mati, boyong bapak. Pun gawen. Nih jamnya mepet, yuk guys. Ayo. Mudar tenan gue pun malah alhamdulillah sampean so mateni lo Petruk Petruk urip yo metu ya utang guys. Nyo. Pecah silamu mang pecah gak iso mati dari ngaku iso iso mesti mati nih pecah pecah kok orang mati itu nama deni ya guys ambiar gue iso iso jadi kempot barang di toko ya guys ambiar muri lu ora apa-apa to lu kena isi butuh kok kan apa-apa gini ya ambiar gondodo no, wah dan sesek pecah jantungmu. Oke, silakan. Nah. Pun sirah mbon, cengel mbon, jojo mbon, wis. Nek cara satriya gentenan. Usung ngomong gentenan sapa? Wong aku men tokon ngantem kok. Wis, sampean ora isin kok diprisani biaya akeh. Pangeran Pati ngantemi Batur sak penake dhewe kok dibalas kok ora gelem nek cara kula isin. Nek cara kula mirang. Yo, adiak ke buri yo podo podo ambue dodo yo dodo dodo wah ya kemedunan waduh Petro waduh waduh dan Dodo, besok ngapunten, ngapunten, bae ni. Dodo ya trowo mak tutung. Ora apa-apa, rame, rame. Nyo, pecah. Muri. Iya. Dodo. Riki. Muri. Dodo. Nyo. Ngene iki perang ora kokean polah ning Temonjo. Dodo sirah oh. Sirah iya iki wis dikake iya sip sip kok itu palu semuanya gede nih kong palu gue nutupi aspal tak sirih main mudar mate orang ambo yo ambo kaya wet tutuk nganggo palu sing nggo remuk aspal modar. Dir. Turu kok ning dalan iki lho. Tangi aja kaya bocah cilik.
Aduh man, mumet banget man. Mumet piye kok Pedro setan. Ditoke sirah kula ora diantem-antem bul nyeluk Bagong kok palu gede banget. Eh ladal. Oh man, vertigo kula. Piye vertigo? Napa-napa kuwale pripun niki? Eh lah tak gawa Kakang Premban Sirna mriku. Barai iblis lanak. Ah, Metro kantong bolong-bolong gareng Bagong Anoman. Merusak barisan Kurawa. Bubar mawut ora iso dikukup. Apa kira-kira kowe kuat ngadai Kyai Cunda maneh ketiban pusaka? Saka lima ora padha gladran dadi kondo cetutang gandul marang. Do mlayu mungsuh Begawan Durna ming gawa pusaka murup sak obor. Pucuke kok do Anoman mlayu ora tanggung jawab. Kowe arep mlayu ora tanggung jawab. Truk. Belani wong tuwa iku kudu tata nyawa. Kadepane. Kowe ngerti ora? Ora. Mula tak kandhani. Durna gawa pusaka. Ora wedi aku. Pusaka kae ampuh. Tamake Gunung Jugruk segoro asat. Nek ming kowe karo aku nyunyuk cundha manik modar kabeh. Terus melayu wae. Padul karo bapak. Aku wis nantang Durna terus, wis ngerti nek kowe sing nantang Durna, ning nganggo hitungan wong gluti ora waton. Ora okol ning nganggo akal. Nek kowe ming okol tok ngetuke cundha manik mati tenan. Ae semen. Kowe semen. Truk rasa wedi, wong urip sing dinteni Allah. Tak petoke Begawan Durna. Semira nututi to kowe. Ha ya ora wong e kandhane ngeyel kok. Karepku ki ya. Aku nekat melayu terus kowe Bagong. Ngoyak aku tok candhet meneh, Gong. Aja kaya ngono. Aku tresno karo kowe. Ha dramatike nang kene iki terus. Adegane nang kene iki. Wah, wis ora masuk. Arek karo maju-maju aku tak padul bapak. Oh iya tak padul bapak. Aku tak omong karo bapak nek durung go pusaka. Aku ya omong nek bapak nek durung go pusaka. Aku omong ngetutke, padul bapak, ora maju. Mudar tenan. Akhirnya sadar, ket mau. Aku mau mlayu nek ora tututi aku menggo perapatan kono liwat desa bali nang oleh bapak. Kok dupak raimu modar kowe. Wes ayo wadul bapak. Yo. Sing nantang karo Begawan Durna sapa aku? Bareng aku mligo Kyai Cunda meneh padha nang mburine Semar padha wedi karo aku. Ayo sing cangkeme ombo banget kae. Kon ngomong ngene, sambluk iki wonengen kowe. Lho kok dumekke. Tak incim mbok nanggre Cunda meneh ora digowo, plinceng sirahe. Muni apa kowe mau? Muni apa, Gong? Muni maksud ngono arek apa? Sabar, Pemban, sabar. Semar mongso ditaki dak martabating Begawan Durna. Terus, kowe ngidak dak martabake Durna kudu martabat. Mbo, tak kira martabat. Mane ditaki dak mbok dipangan ora, menengo sik menengo sik. Terus karep sampean pripun? Pokoke kowe tak boyong menyang Durna. Nggih, kula purun. Lho, kowe gelem? Nggih, purun. Ning wonten syarate. Syarate apa, Semar? Kowe matura. Kowe butuh brana picis. Kowe butuh derajat pangkat mesti bakal tak wujuti. Waton kowe matur karo aku. Matura sing cetha syarate apa?
kula kepengin sinten mawon saged kula eloni, kula suwitani. Waton saged ngaturaken Sekar Tunjung Seto. Sekar Tunjung Seto. Nggih. Nek sampeyan iso ngaturake Sekar Tunjung Seto enten ngarepan kula, esok iso ngaturake sore kula boyong teng Astina. Sore sampeyan iso ngaturake Sekar Tunjung Seto, esok kula mang boyong teng negara Astina. Kentos walu gembol monyor-monyor juning dungkul ana dadi alas dadi ana Sekar Tunjung Seto iso disebut tegese gumelar ning jagat nyaluk pamit tak golekane Semar. Timbalan kiai. Napa kowe? Menapa kula nggih kedah ngaturaken menapa sampun paduka ngendikaaken Semar ora kena banci ndi banci ladan. Maturosin pun Prabu Rama Wijaya, nek iso ngaturake Sekar Tunjung Seto aku mesti sowan ning Pancawati. Terus panjenenganipun kiai Semar kula nyuwun pamit wangsul dhateng Pancawati. Ya sing ati-ati sungkemku katur sinuwun Rama Wijaya beri istaken dawuh. Kira Petruk nyuwun pamit. Hati-hati ya mana ngaturke panuwun. Iya. Wis bantu karo Karang Kadempel. Inggih. Dawa sami-sami kira. Kira Bagong kula nyuwun pamit. Hati-hati ya, Nyok. Inggih. Kowe bali rene nek ora. Iki kula tentu wangsul mriki menawi pikantuk Sekar Tunjung Seto. Tak anti-anti sak praptamu Anoman. Aku kapang karo kowe. Inggih. Kapang. Wong ora arti basa iso nengane omongane terus mbok ora plak terus. Kowe iki nek angel iki terus anarkis ya satu. Ya wis ben ora. Wis ndang bali ora. Iki isaken dawuh ya Anoman sing ati-ati ya aja kaya bocah cilik to iki isaken dawuh. Iya. Dun sewu sing ngene. Ngantos kejut karo sing manehipun ing abdipun Anoman. Dene dereng ngantos kula prapteng wonten ing gisiking inggih menika tanah Hindi lha kok paduka sampun malah pinanggih wonten ing papan mriki diwiji senggono wonten timbalan persasat kaya ngenteni siliming palwa gabusku mambang ing Sewa Kresna nggonku ngramtu kelawan sowanmu nalika sira ndak utus kaya ngupaya menyang dilenggah ing Kiai Semar tumuli panjenengan ingsun nganti kelawan kadhang ingsun Lesmana ingkang wigati mung kepengin sumusul menyang ndi papan ning si senggono nggone pinanggih kawan Kakang Semar. Berkamestu paduka kula sampun pinanggih kaliyan Kakang Semar. Banjur menyang dilenggah ing Kiai Nayantaka mapan wonten ing tanah Jawi, pernahipun wonten ing Karang Kadempel. Sedaya panjenenganipun sinuhun Prabu Pancawati sampun kula aturaken. Nanging mugi dadosna ing kawuningan jebul wonten neruba ingkang dipun suwun dening Kiai Semar. Panggil ingkang disuwun dening Kiai Semar wujude apa Anoman mboten sanes Gusti kula ingkang sinuwun ing Pancawati menawi kedugi saged ngaturaken wujudipun Sekar Tunjung Seto Kiai Semar badhe wangsul dhateng negari Pancawati lan momong dhateng kula warga paduka Gusti kula ingkang sinuwun wujude apa Sekar Tunjung Seto sinuwun. Semono wonten timbalan ing adawu Koko Prabu. Nadyan wis suwe nggone pun Kakang gumelar ana ing Janaloka. Lagi sepisan iki kawanuh tetembungan Sekar Tunjung Seto, Yayi. Aja wedi kangelak siadindi sik ana laku ngupadya menyang diduneng ing Sekar Tunjung Seto. Aja pati-pati ngadhep kelawan pun Kakang lamun siadi ora boyong wujuding Sekar Tunjung Seto prasta dawuh paduka Kanjeng Koko Prabu lan ana kula nyuwun pamit sing ati-ati aja kaya bocah cilik Lesmana.
Anoman wonten timbalan. Barang kadangku Yai Lesmono wis mungkur. Ninggal kawan panjenengan ingsun. Melang-melang penggalin pun kadangku ya ninggal jejabang ning tepi ning Balumbang para paduka. Ayo padha ditututi lakune Lesmono aduh dicerak-icerak didoi. Nunung nistaken dawuh. Sira Anoman ngambah Dirgantara kelawan panjenengan ingsun. Ngawat-awati laku ning kadangku Yai Lesmono monggo diweji kula dherekaken. Namung Sungkawa krana ngrantu dhateng sowanipun ing putra ing Pringgodani monggo nyatanipun Gatotsaca sampun kepareng sowan tumuli kanthi Balana menggah purwa madyaran wusananipun Koko Prabu Lenggah ingkang langkung prayogi lurut diandangu dhateng sowanipun anak kula pun tetuka Yai Prabu Kasinggihan mekaten kula Gatotsaca wonten timbalan ing adawuh Kanjeng Prabu Imunggu pawartani nggih nggonira ing sunutus suwan marang Karang Kadempel ing saperlamboyong kelawan Kakang Semar Badranaya mugi dados ning kawringan kula sampun lampan sapejagung kalewan Kyai Semar inggih Siwanaya Taka lan menapa sampun paduka dawuhaken sampun laturaken dhateng Siwa Semar Badranaya namung mugi dados ning kawringan Bu Prabu wanter ngendikanipun Siwa Badranaya bilih Siwa Semar sagah momong dhateng para Pandhawa tuwin suwita wonten negari Ngamarta nanging wonten pepanggil rupa ingkang dipun suwun dening Kyai Semar pepanggil rupa wujude apa nggih mara gage matur marang wakmu ing Ngamarta mboten saris kejawi namung ingkang winastan Sekar Tunjung Sita Koko Prabu Prabu sinten ingkang saged amboyong Sekar wujud Tunjung Sita wonten asanipun Kyai Semar inggih menika sayekti ingkang badhe dipun mung dening Kyai Nayataka wa Prabu Ngamarta.